Satu. Apa itu? Kanggo daftar gaji. Sopo? Aku munggah ning ndi? Kawe ning ndi? Munggah gaji. Salat ora tau apa munggah gaji. Iku gaji ora tau. Ayo, ayo munggah gaji. Lah sik. Tak kaya ngono. Sik pangen. Aku iso iki sira Mas. Sira. Iki sira. Piye karepmu dhewe? Ngene, iki mono dinane. Malam minggu kliwon. Wis ora. Biasa aja mbok keplaki. Lah karane. Iya. Yo. Kotak kabeh. Yo apa? Biasane. Malam minggu kliwon. Bapak. Bantu triku.
aja ning kono ben aku gandane ku. Niki, tenan iki. Aku ngene. Ayo ora ngene kene kon iki kowe. Sing aku senopo.
Aduh, Mata lu lah tutup belas. Nganggu lo tuh beng-beng. Hei! Ngawur, dia lo mesinnya. aduh, aduh, Ora tutup. piye? Aku ganggu lo keplai. Aduh, siap, si, STOP, mandek. Loh, Ora nganggu lo paten. lu lah piye? Nganggu lo keplai. Goblok. Yeah.